Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ayo ndadé gagat penggalipun Kakang Resi Narada ulun piji mangarsama wonten ngarsanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang Resi Narada. Awur kencang warudaya Pak Pong Buk Bolong ngali cedhe sapa sing gawe? Kawula nuwun Di. Wanter sabdanipun Nadi Pramesti Bathara Guru ingkang kula tampi ing Raka Sidi Pangdal-udal. Wonten ing Jawi sanget kewatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging saramon karsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka Adi Pramesti miji dhateng pisowanipun ing Raka Sidi Pangdal-udal. Kawula non Kakang Narada katuran karaharjan rawuh paduka Kakang Resi Narada wonten ing Bali Martya Kundha Manik Diti kelenggan sak mangke Kakang. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Raka Sidi Pangdal-udal. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjung ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka Sidi Pangdal-udal. Ri kelenggan sak mangke menika Di. Indra Bathara Indra Atmaja ulun Bathara Indra prayogakno nggira ngadhep nggir Surawati. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Bathara Indra Pukulun. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Iwang Adi Pukulun sembahan kula. Iya Bathara Indra lun nampa akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawahana kabagyaning gesang kula Pukulun sembahan kula. Prayogakno nggira ngadhep ngarsa ulun. Bathara Indra sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Bathara Indra. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggira ngadhep ya nggir Yama Dipati. Kula non Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Bathara Yama Dipati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka Iwang Adi Pukulun. Yama Dipati ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun kebat kita tampani Yama Dipati kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan Pukulun. Kundur ngersanipun Kakang Narada, Kakang Resi mesti kemawon dadosaken kagiat raos sing manahipun Kakang Narada dene dinten kelenggan sak mangke ulun piji mangarsa wonten ing Bali Martya Kundha. Kakang Narada dadosaken tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Raka Sidi Pangdal-udal. Mongko saking pitangan kula menika sanes dinten pasewakan dumraping para Jawata, para widodara widodari. Nanging paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngempalaken sangganing para sepuh, para Jawata wonten ing Bali Martya Kundha Manik Di. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping para putra Jawata, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka Sidi Pangdal-udal. Kakang Narada menapa ta sababipun dene kula wantun ambaya ngirawuh jengandika Kakang Resi mboten sanes kejawi namung badhe kula suni priksa Kakang Narada babagan kawontenan ing kayiwangan Suralaya ingkang sawetawis katingal jinem jenjem tuwin ayem. Nanging boten dangu menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing kayiwangan. Satemah karya goreh ora ing para Jawata, para widodara widodari. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Ah, dalah. Rekencang warudaya Pak Pong Buk Bolong ngali cedhe sapa sing gawe. Lha nuwun sewu. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panyobi tumrapipun ingkang Raka Sidi Pangdal-udal. Lirin kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah inggih, mestinipun kula matur ing kados mekaten sebab jengandika Adi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para dewa. Sampun malih kok wujudipun titah sawantah
nadyan kutu-kutu walang adoga kemawon jinaring wonten ing pangawaos paduka panjenengan saged priksa dhateng ngobah musik ing para titah nanging sabab menapa namu babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing Kayewangan Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng ing neraka ing sithik pangudal-udal nyuwun mangapunten Kakang kula badhe nyuwun priksa ingkang kadhapuk dados kami tuaning Kayangan menika sinten ingkang neraka ing sithik pangudal-udal monggo kula menika nadyan dados nalindraning Kayewangan kula mboten badhe nglangkungi dhateng pangawaos paduka Kakang Resi Narada ingkang sepisan dening angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang ambatang cangkriman menika kula ingkang mekaten Kakang daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ta sababipun dene Kayewangan ketaman hawa panas ingkang kados mekaten dalah Inggih di mboten dados menapa menawi mekaten pandangon paduka mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula nderek udu pirembagan wonten madyaning Bali Martya Kunda Manik mugi andadosna ing kawuningan gara-gara ing tumanduk wonten ing Kayangan menika mestenipun wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal dipun sababaken wujudipun lemah sangar kayu waing menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing Kayewangan inggih angka kalih menawi wonten satunggiling brahmana tapa ingkang dayanipun saged sumundul wonten ing Ngawiyat menika ugi ndadosaken gara-gara ning Kayewangan angka 3 wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten brahmana kados ingkang sampun lampah marambah makaping-kaping menika ugi dados gara-gara ning Kayewangan inggih dene ingkang salajengipun inggih menika moganipun titah ingkang kepengin ngembari dhateng pangawaosing para Jawata menika ugi ndadosaken gara-gara wonten ing Kayangan mila gara-gara ing lumandhuk wonten ing Kayangan menika saged dipun petang pinten-pinten perkawis menawi mekaten kula badhe nyuwun mriksa gara-gara titik lenggan sak mangke menika saking dayanipun menapa Kakang Resi Narada kula nuwun sewu menawi kula wawas tuwin kula tingali saking Permana Jati anggen kula mawas dhateng kawontenanipun jagat sawigung nuwun sewu lho Di menika wonten satunggiling titah ingkang alampah tapa monggo anggenipun lampah tapa menika mboten baen-baen inggih menika tapa mangambang wonten ing segara Anakan salengkahing Gunung Himawat ing lampah tapa menika mboten saged kejawi namung wayah paduka pun Arjuna anggenipun lampah tapa ngabang wonten tengahing samudra menika ingkang dadosaken gara-gara ning Kayewangan mila dinten samangke menawi lepat aturipun neraka kula nyuwun gunging samudra pangaksami nanging menawi pambatangipun ing neraka menika leres inggih mbok menawi ngendharita gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat menika boten sanes kejawi namung tingkah lampahipun wayah jengandika pun Janaka Di Hendra ingkang muswita rum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya
wastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada menawi menapa ing sampun paduka dawuhaken menika jumbuh kaliyan paningalipun ingkang raying Suralaya. Kakang Rada apan kepara saestu bilih Janaka nindakaken tapa mangambang wonten tengahing samudra. Kakang Resi Narada ingkang dados tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Siti Pangdalutal. Monggo Janaka menika mboten nate nglampahi tapa menawi wonten kanugrahan ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat. Janaka mboten badhe nglampahi semedi. Menawi mboten wonten kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun turunaken dening para Jawata tumanduk dhateng titahipun. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Kakang Rada badhe paring dawuh menapa? Menapa ta sababipun dening Janaka alampah tapa ngambang wonten tengahing samudra? Ingkang dipun jangka menapa? Ingkang dipun gayuh menapa di? Kakang Resi, dinten sakmangke kula menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih winastan wahyu purbaningrat. Mbok menawi Janaka anggenipun alampah tapa menika jumbuh kalian menapa ing sampun kula dawuhaken lumantar wisik ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Arjuna tumunten piyambakipun alampah tapa wonten tengahing samudra. Kakang Resi Narada, dalah. Mbok menawi inggih leres pangandika paduka Arjuna anggenipun lampah tapa menika krana anggenipun kepengin kedunungan wahyu jumbuh kanan pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada kasinggihan. Nah, nuwun sewu Di. Inggih. Badhe ndangu menapa Kakang? Wahyu Purbaningrat. Menika kula nyuwun pangapunten. Kula kok dereng ngertos lan kula dereng mangertos menapa sedyanipun lan kekiyatanipun menapa tumrap wahyu menika kala wau. Lah kok ngantos Janaka nglampah tapa ngambang wonten tengahing samudra menika? Kakang Rada tasih kemutan. Du ingkang rayi matedhakaken wahyu ingkang winastan purba sejati menika wonten sekawan warni. Inggih menika cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat lan juwananing rat. Cahyaning rat wahyuning Nalendra, wimbaning rat baboning ratu, reksakaning rat wahyu patih, juwananing rat menika wahyu wadat. Inggih nalika semanten tumedhak wonten ing astana Gadamadana lan peranganipun titah sampun cinadhang nampi wahyu purban utawi purba sejati menika Kakang Narada. Inggih lajeng tumuntun wonten jangkepipun sinten ingkang sampun saged anampi wahyu cahyaning rat peranganing wahyu purba sejati menika saged jangkep anggenipun badhe matedhakaken Nalendra wonten ing Nusa Jawi. Menawi titah menika saged kedunungan wahyu purbaningrat inggih minangka dados jangkeping wahyu cahyaning rat. Kakang Narada, dalah inggih dados purbaningrat menika minangka dados wahyu jangkeping wahyu kanalendran ugi wahyu winastan wahyu pitataning jalma, wahyu unusaning titah, wahyu mustikaning titah ingkang gumelar wonten ing jagat utawi sinebut wahyu lelananging jagat. Kakang Narada, wahyu lelananging jagat kasinggihan mekaten. Lajeng kula badhe nyuwun prisa. Nalika semanten Adi Pramesti Bathara Guru matedhakaken wahyu purba sejati wonten ing astana Gadamadana menika, kula nuwun sewu lho nggih. Radi dangu anggen kula ngemut-emut jernyatanipun kula menika sampun keladuk yuswa. Mila kula nyuwun dawuh, ingkang nampi wahyu cahyaning rat nalika semanten sinten? Duk nalika semanten ingkang nampi wahyu cahyaning rat menika wayah kula pun Permadi. Wondene wimbaning rat tinampi dening pun Wara Sembadra, reksakaning rat tinampi dening pun Nalendra Ndarawati, wahyu wadat tinampi dening Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Mila mbok menawi menapa ing dipun tindakaken pun Arjuna menika anggayuh jangkeping wahyu cahyaning rat sumados sakmangke kedunungan wahyu lelananging jagat ugi simbut wahyu purbaning rat. Kakang Narada, dalah inggih. Lajeng samangke kados pundi? Miturut pemanggihipun Adi Pramesti Bathara Guru babakan Arjuna anggenipun alampah tapa menika kala wau. Menapa Janaka badhe nampi cobi, menapa Arjuna tumunten badhe kaparingan wahyu purbaningrat, menapa Arjuna sakmangke kedadipun timbang-timbang rumiyin pantes lan botenipun minampi wahyu wujuding wahyu purbaningrat. Kakang Narada, gandeng Arjuna sampun nampi wahyu cahyaning wonten pundi malih lampahing wahyu purbaningrat kejawi amung tinampi dening wayah kula pun Arjuna anggenipun sampun tinumbas kanthi alampah tapa brata wonten tengahing samudra
ing mekaten Kakang Narada mugi Kakang Resi dadosa paseksen sakmangke kula badhe matedhaken wahyu purbaning rat supados amomong jagatipun Arjuna kinarya jangkeping wahyu cakaning rat Kakang Resi Narada mekaten di inggih kasinggihan Kakang Resi Kanika Putra sigra-sigra yen permana kanca sigra rakit nawang sesangga Nalindra Mekmarwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurda Kura kagiri ro nanggono magawe gelarira wang-wang didemadyaning Bali Martya Kundha Manik nalika semanten tintrim sangganing para Jawata, para Hapsara, para Hapsari, Widodara, Widodari ing samya mangarsa mangersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semanten lenggahé kanyut minangka wardu kanyut ujane waganten wardujana wangeca, nginanga durung abang idul manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba. Samya alok yen tana piranganing Jawata ingkang wantun minggah madyaning Bali Martya Kundha Manik tanah sanes kejawi namung dewaning panggoda pangrencana Jawata ing dandang mangure Wang Pikulun Pandya Bathari Durga. Nyerpepeh pindha sata metarangan karya kaget Sang Hyang Jatimurti mangraya ing umbyahing para widodara widodari kanca piyak wenehi dalan ana daya. Mendak alon tata trapsilanira ngajomaken astarira kalih astanira
kalih pisan yen ngandika magawe Branda yen ngandika magawe Branda Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra punapi di mboten nganti kanyono-nyono menika kadidene wonten sowanipun Pandya Bathari Durga ingkang abiyantara ing ngarsanipun ingkang ngrayi Kakang dalah yaene kok kelithian ki ngapa Durga iki inggih Kakang di tumunten ngatimbalana menapa wigatosipun Durga sowan menawi wonten wigatos ingkang badhe autaken dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumunten ngatimbalana di kasinggihan Kakang Resi mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah inggih sampun boten kirang prayogi Durga Permoni padha kanthi harja sapraptanira Pandya Bathari Durga nuwun amit masang Kalimantabe tinebina ing ladune dumawahing tawang-tawang pukulun tinepan ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Iwang Adi pukulun iya Durga Lun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu Lun Tamanana kula mun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan prayoga nunggun tita ngadhep nun inggih sampun boten kirang prayogi bisanipun ing abdipun Pandya Bathari Durga pukulun Durga padha raja saprapta kita Iwang Pikala Narada wilujeng bekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu Lun Tamanana eneng apa kowe kok sowan monggo tanpa tinimbalan ya bener kita kuwi jangkeping para dewa nanging papan kita kuwi ana ing jagat mula yen to sowan kuwi nganggo badan sukma aja kanthi badan wadak mundhak akarya gara-gara ing tumantuk wonten ing kayangan inggih pukulun kesesa lampah kula tumuli kula mboten kemutan menawi kula sowan kersanipun Sang Adi pukulun Bathara Guru kanthi kedah mawi badan sukma ora dadi ngapa apan wis kebacut tumuli matur apa wigatine Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun, maragake matur ingkang prasaja Bathari Durga. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun ingkang sepisan. Sowan kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk dene tungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun. Apa to sababe dene kita matur ingkang kaya mengkono inggih krana pangraos kula sampun boten saged kula menika nggula wentah dhateng putra paduka kula sampun boten saged mituruti menawi dados pamuthaipun putra paduka pun Dewa Srani Atmaja ulun darbe panjaluk kasinggihan mekaten darbe panjaluk apa permoni mugi andadosna ing kawuningan pukulun tigang dinten kepengker Dewa Srani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Wontene sareng kula dangu menapa sababipun dene Dewa Srani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Piyambakipun menika kepengin mutah. Piyambakipun menika kepengin keturutan menika dados panjangkanipun. Apa panjangkaning Dewa Srani Durga? Mboten sanes piyambakipun menika kepengin dados lelaranging jagat lancuring bawana dados pitataning jalma duh pukulun mongko ingkang dipun sambati paduka Iwang Adi pukulun aturipun Dewa Srani gandeng Dewa Srani menika inggih menika putra paduka mila Dewa Srani menika pantes minangka dados lelaranging jagat minangka dados pitataning jalma mila sawanipun ingkang abdipun Pandya Bathari Durga wonten paduka Iwang Adi pukulun menika
Mboten sanes samangke pukulun wonten suka niraning penggalih paduka Hyang Adi pukulun. Maring ana tandha sarana paduka maringaken kanugrahan ing winastan Wahyu Purbaningrat menika supados dipun tamidi ning anak kula pun Dewasrani. Samangke Dewasrani saged madeg minangka dados lelananging jagat lan curing bawana pukulun. Gagat risang kapirangu renangkol kinempet-kempet sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawana langgeng Kakang Rata menawi kados pundi Kakang wonten aturipun durga ingkang kados mekaten larak tenan to. Kula menika sampun apal pendak-pendak durga sowan tumunten aturipun ingkang sepisan menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mesti kemawon durga menika namung badhe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Ha inggih to. Paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun netepaken bilih Wahyu Purbaningrat menika badhe katampi dening wayah kula pun Janaka. Nanging sareng wonten sowanipun durga, lah kok malah sakmenika badhe damel perkara malih wonten ing Kayuwangan Suralaya. Samangke Adi Guru kedah jejeg adegipun. Sampun ngantos dengan Adi Guru menika gampil miyar dhateng kawontenan. Inggih kula pitados durga menika nuwun sewu rumiyin garwa panjenengan. Ning sakmenika rak sampun boten dados garwa panjenengan sampun dipun setrakaken wonten ing jagat. Panjenengan sampun ngantos gampil ndahar dhateng aturipun Pandya Betari Durga. Mangke mindak kayangan menika dados peteng awit saking pangertinipun Adi Guru ingkang nuruti dhateng pamuthaipun Betari Durga lho Di. Kakang Rada, punapi? Menapa ing sampun paduka dawuhaken minangka dados panglimbang raosing manah kula Kakang. Ha inggih paringipun. Durga, kula wonten maring dawuh. Mara gage ngertiya. Lamun parapatan agung Datulaya ana ing Bali Martya Kundha Manik sayekti ngrembug perkara tumurun ing Wahyu Purbaningrat. Nanging ngertiya lamun wis dadi keparenging ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jagat Jatimurti. Lamun ulun wis milih sawijining titah ingkang bakal nampa Wahyu Purbaningrat ingkang kapacak minangka dadi lelananging jagat. Wondene titah ingkang wis bakal tak pacak minangka dadi lananging jagat tanana liya kejaba mung Janaka ingkang laku tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula kang sanga kuwi Pandya Betari Durga dina samengko yen to Dewasrani bakal njaluk Wahyu Purbaningrat marang panjenengan ulun boya bisa maringake paripaksa ulun boya bisa mituruti apa kang dadi keparengi Dewasrani. Sabab usulun tetepake yen to dina samengko Janaka ingkang bakal nampa Wahyu Purbaningrat Betari Durga. Sembah nuwun pang pikulun dene Paduka sampun paring dawuh mekaten nadyan pangandika Paduka menika sekedhik bebasanipun namung kados dene Bajra Lunget ingkang nyacah dhateng raos kula. Matur sembah nuwun mboten dados menapa menawi Paduka menika badhe marekan wahyu menika dhateng pun Arjuna. Monggo menika pangaos Paduka. Nanging samangke saged kula tetepaken jebul panjenengan menika anggenipun peputra Dewasrani menika mboten tanggel jawab. Dewasaning Dewasrani menika panjenengan biyokaken dhateng kula panjenengan momong ya ora menehi kaya ya ora kula pentah ya ora. Bareng saniki putrane wis gedhe ming pengen njaluk dadi lananging jagate panjenengan ora iso minangkani tobat sakit malah kula pukulun. Ana gunane durga degu-degu wonten ing kayangan nyuwunaken wahyu dhateng Paduka Hyang Adi pukulun mboten menapa. Menawi wahyu badhe kaparingaken dhateng pun Janaka kula nyuwun pamit Dewasrani badhe kula pejahi dinten menika pukulun.
Pandhita kang kinara wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone Miang galing kangkung meksimi beruluke ngungkuli langit Durga sepira kuluputanku diagung pangaksama Pandya Betari Durga ulun ketrucut nggone paring dawuh kelawan jeneng kita tobat sakit manah kula pukulun mboten nginten babar pisan panjenengan menika nuwun sewu lho ing atasipun alindraning para Jawata lah kok ngibaratipun panjenenganipun purun tumindak ning ora gelem tanggung jawabe bareng kula wis anak-anak gedhe panjenengan mau ngakoni tok ning ragati blas ora napa sing dijaluk karo anake ya ora tau dituruti kula nuwun sewu kula menika kirang menapa lho kula menika kirang menapa kula dipun setrakaken wonten dandang mangore nggawa bocah jenenge Dewasrani tak gula wentah panjenengan tilik ya ora tobat iki Adi Pramesti Bathara Guru wonten dawuh Kakang kedah tatak tangguh-tanggon lho Di menawi panjenengan menika mangke lajeng kalimput dhateng aturipun Pandya Betari Durga menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun menapa inggih badhe kasembatan ing atasipun panjenengan menika dewaning para dewa kok mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sentre menika mangke mboten prayogi Di mboten prayogi tobat sampun ngantos mirengaken kodhok ingkang kongkang kula lah trondolo iki dewa padake kodhok Durga kula wonten maring dawuh Dewasrani aja mbok pateni Dewasrani aja mbok pateni Pandya Betari Durga Dewasrani anak ulun iku atmaja ulun sampun ngajengipun timbane bocah gaya apa-apa ora tau keturutan bocah gaya apa-apa ora tau keturutan menika mesakaken gesangipun pukulun mila lajeng badhe kula perjahi kemawon babar pisan mboten ngraosaken menapa-menapa Durga ulun dawuh kelawan jeneng kita dina samengko apa ingkang wis ulun dawuhake bakal maringake wahyu marang Janaka ulun Jabel Betari Durga wahyu Purbanirat bakal ulun paringake kelawan atmaja ulun Dewasrani Betari Durga tobat menika saestu iya Betari Durga tobat pukulane aturaken panuwun kencang waru doyong pak pong bobolong kali codhe sapa sing gawe lah rak tenan to nuwun sewu lho Di panjenengan menika dados dewaning para dewa nembe seklimah panjenengan menika paring pangandikan mongko dereng dangu Kakang Rada Wayu badhe kula paringaken dhateng wayah ulun Janaka mergi sampun tinumbas sarana tapa brata lah menika pripun lah panjenengan menika ora tatak tanggo-tanggon ditangisi bojoe kan jero glewar keblate panjenengan mboten tetek menika tegesipun mboten sae lho Di para Jawata para putra sampun midhangetaken sedaya Janaka badhe nampu wahyu Purbaningrat ning bareng ditangisi Durga panjenengan tumunten paring dawuh sabda ulun Jabel Purbaningrat ulun paringake kelawan si Dewasrani lah waduh menika mboten sae kedadosanipun wonten pundi dunungipun sabda Brahmana Raja sabda Brahmana pangandikaning ratu Rakna Wolawali kaya Wikresna tumameng drancang seta panjenengan menika dados dewaning para dewa nek dewane we mencla-mencli kaya ngoten ndahe polahe para titahe cobi kula nyuwun prisa lah trimaning dawuh tur malih panjenengan menika kedah menggalih wong kedunungan wahyu menika ora gampang wong gayuh wahyu menika mboten gampang merga wong menika kedah nglakoni tapa brata menika mboten syarat ingkang kedah dipun lampahi nanging waton tiyang gesang wonten kalam padang menika bak ing kautaman mboten ate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu titah menika pantes pikantuk wahyu mongko Janaka nika kejaba budi pekertine apik tapa bratane ya becik lah menika sampun pas dados titah ingkang kedunungan wahyu
Ora kok mergo dumeh putra dewa kok anggere wahyu dinehke putra dewa, anggere wahyu dinehke putra dewa. Wah, rusak jagate. Mboten sak kepenake dhewe kados mengkaten menika, Di. Dewa Srani menika putra panjenengan, ning rak ya kudu mbudidaya. Sing jeneng anak menika aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, ning kudu nglungguhi opor bebek. Tegesipun menika enak. Mentas awake dhewek. Ngaten? Kejawi eca ugi kedah mentas awake dhewek. Mekaten Kakang. Nggih. Dadi aja gampang sumendhe marang panguwasaning para dewa, dumeh bapakne dewa kok apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu kelakon. Dungkule atas wae. Menika mboten prayogi, Di. Menika mboten prayogi. Kula ngapuraken dhateng panjenengan lho. Sampun ngantos banger bacin asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos panjenengan menika tumunten asor derajatipun awit pangandika paduka ingkang kirang petang menika kala wau. Kakang, kula wonten dawuh. Ingkang dados dewaning dewa menika kula napa panjenengan? Nggih panjenengan. Ingkang gadahi pangaos wetah wonten ing Suralaya menika sinten? Adi Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang menang jenenge Bur dhateng titah sak jagat. Kula ingkang menang jenenge Bur dhateng kawontenanipun para dewa. Sinten ingkang boten mathuk, sinten ingkang boten gathuk, tuwin boten rajung miwah condong menapa ing dados aturipun Bathara Guru dinten sak mangke monggo tasih betah wonten ing Kayiwangan kula akoni minangka dados dewa. Nanging menawi boten sampun betah lenggah wonten ing Kayiwangan paripaksa langkung sae panjenengan mandhap wonten ing jagat dados titah sewantah Kakang Rata. Wah! Wah, Dewa Bathara. Nuwun sewu lho, Di. Kula menika kejeblukan mercon ora kaget. Ning lha kok pangendika Pramesti Adi Pramesti Bathara Guru kados mengataken menika ndadosaken jula manah kula. Menawi tasih nderek dhateng kula akeni dados dewa. Ning nek wis ora gelem sarujuk karo penemune Adi Bathara Guru, kenging mandhap wonten ing jagat dados titah swantah mboten dados dewa. Inggih. Kula cepengi pangendika panjenengan. Kakang Narada badhe menapa? Ngaturaken kadewatan kula. Tegesipun menapa? Tegesipun pangkat dewa kula aturaken dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika kethu badhe kula lelehaken, sampir badhe kula lelehaken, busana badhe kula lelehaken, sepatu badhe kula aturaken. Kula sampun boten badhe dados dewa boten menapa-menapa. Kakang Narada badhe dhateng pundi? Dhateng jagat. Badhe kula ubal-ubal eleke Bathara Guru ning jagat. Nek ana wong takon apa to sebabe Bathara Rada kok dadi titah swantah? Ajeng kula terangke tirik-tirik mboten wonten sing kliwatan. Ajengipun mboten napa-napa. Bathara Guru menika dewa. Bathara Guru menika nalendraning para dewa. Kukuh baku kekuwatane lu mboten wonten ingkang nandingi. Ning nuwun sewu panjenengan menika kawon karo gebyaring wentis kuning. Tegesipun menapa Kakang? Nggih. Godha wonten ing jagat menika werni 3, derajat pangkat, bandha donya, wentis kuning. Wong sing kedunungan derajat pangkat mongko ora iso sarta mboten kuat kedunungan derajat pangkat mesti malik tingali. Pun menika mang titeni. Wong kedunungan bandha donya sing sakalangkung akeh nek ora kuat mentale mesti malik paningale. Suwiyah-wiyah karo wong ora duwe. Mang titeni. Godha sing kaping 3 niku sing entek-entekke omah, entek-entekke sawah. Napa Kakang? Gebyaring wentis kuning. Dewa kok isih kerut kaya ngono iki pripun? Nek panjenengan menika titah lumrah, panjenengan nyawang gebyaring wentis kuning menika tasih luruh ati panjenengan menika pantes. Lah panjenengan menika dewa e. Ming dipameri Betari Durga. Lah kok njur bubar kabeh pernataning kadewatan. Menika dos pundi? Wah, mboten sae lho, Di, mboten sae. Menika namung kanikmatan sesaat. Kakang Narada menika basa pundi? Betawi. Kula mboten damang. Panjenengan kurang gaul. Dewa ming ning kayangan terus ora gelem saba mrana-mrana. Menawi panjenengan tetep kukuh badhe ngaturaken purba ningrat menika dhateng pun Dewa Srani, monggo mboten napa-napa. Ning poma dipoma. Poma dipoma. Poma dipoma menika tegesipun hukum wonten ing jagat menika wonten hukum alam, hukum adat,
hukum negara, hukum karma. Hukum mboten saged dipun wakilaken menika hukum karma. Nek mboten tumama dhateng panjenengan badhe wayah putu panjenengan iki badhe ngraosaken. Kakang Narada, inggih, estu kula mboten badhe matur dura. Hukum alam menika panasing srengenge menika iso diwakili. Kala mangsa penungsa urip ing alam padang gawe omah supaya ora kepanasen. Hukum adat upamane ana wong duwe anak wedok wis kebacut muni, sone anakku dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo emas sak genthong. Menika mboten mujudaken emas gedene sak genthong mboten. Ning cukup kalung utawa ali-ali dilebokke ning genthong menika wis sampun mujudaken emas sak genthong. Inggih. Menika sampun dados syarat. Sesuk nek anakku dipek kudu ditukoni nganggo ndas kebo, menika mboten sak nganggo ndas kebo, ning cukup degan ditancepi kayu dienggo sungu nika ya ndas kebo. Menika pintering para titah ingkang ngapusi dhateng sinten-sinten menika Adi Guru. Nggih, Kakang Roti nggih. Ning sing ora iso diwakilke hukum karma. Hukum karma menika hukum ing tumindak. Sapa nyilih bakal ngolehake, sapa utang bakal nyaur, sapa sing nandurala wahyuning bakal sirna. Sampun kasekacaken lenggah, kula tak mandhap wonten ing Janaloka. Kakang Rada, menawi Kakang Rada lenggah wonten ing jagat dhateng pundi lenggahipun? Ajeng napa? Ajeng para tamu. Ajeng Maradaya. Ah, ora sudi nampa daya kaya sampean. Perkara kula mapan teng pundi sakarep kula? Badhe makarya menapa? Ah, donya menika anggere pokoke iso obah gelem mamah. Gelem menggok mesti ngemplok. Adan, dados panjenengan sampun sakuwatir dhateng menapa sing kula lakoni wis rasa gagas Bathara Narada. Wis wani ngucap kaya ngono kok panjenengan dadak kuwatir karo kelakone Bathara Narada pun manglalekke Bathara Narada disekecake lek seneng-seneng karo Bathari Durga. Ning nek ana apa-apane kayangan mangsangga dhewe iki. Permoni wonten maring adawuh nganti kaya ngene kahanan kayiwangan merga nggone ulun nyembadane apa kang dadi pamutahira Permoni. Tobat kula nyuwun pangapunten Bu Kulun ora dadi ngopo wis ulun nantepi Iwang Pikula Narada tedhak wonten ing Janaloka ora susah kuwatir ulun tanpa Sang Hyang Narada Kayiwangan Suralaya tetep lumaku krana isih akeh putra-putra ilun ingkang padha sumuyut nungkul marang pangreh ulun. Lajeng pareng paduka Pukulun Permoni kula wonten maring adawuh supaya aja nganti kawistara lamun panjenengan ulun mbanci dimban siladan. Mara kita mudhuna ning jagat Dewa Srani iki nalaku tapa ingkang tanpa beda kelawan Janaka utawa kang ora beda kelawan ingkang katindakake dening Arjuna. Tegesipun Dewa Srani iki nen tapa ngambang ana ing segara. Tobat. Menawi paduka dawuh kados makaten tartemtu kula badhe kecalan dhateng anak kula Pukulun sebabe kekiyatanipun Dewa Srani menika mboten sami kalian Janaka. Janaka menika limpat guna kasektenipun bebasan tanpa timbang. Janaka saged alam patapa ngambang wonten ing samudra nanging Dewa Srani tangeh saged dipun Pukulun. Mila kula nyuwun sabiyantunipun paduka Hyang Adi Pukulun. Samangke sumados sampun ngantos wonten ing ridu Dewa Srani anggaya wahyu Purbaningrat babar pisan. Mboten namung kula nyuwun wahyu Purbaningrat menika dipun paringaken dhateng pun Dewa Srani nanging kula nyuwun sumados Janaka ugi pejah. Amargi menawi Dewa Srani nyandang lelaning jagat menawi Janaka tasih menika muspra tanpa guna Pukulun.
tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wing asepi ya ta yen pancen kaya mangkono supaya Dewa Srani kelakon bisa nglakoni tapa ngambang Durga kula wonten maring adhawuh Dewa Srani bakal ulun paringi ngampil titi alun-alun ya kuwi Lembu Andini supaya kinarya srana Dewa Srani tapa ngrambang ana ing tengahing samudra atobat menapa menika saestu Bu Kulun iya tenan matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu Kulun Durga kula wonten maring adhawuh iki wujuding Lembu Andini gawanen mudhun ing jagat lan dawana Dewa Srani supaya laku tapa ngambang nitih Lembu Andini kang mangkono ora bakal kerem jroning samudra loya tobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sepisan dene tunggap angka kalih kula badhe nyuwun priksa apa kulun sira bakal matur kepiye kula sampun matur bilih menawi Janaka tasih gesang tartemtu Dewa Srani badhe ayem mapan wonten ing jagat banjur kang dadi karep kita kula nyuwun srana lan nyuwun pusaka supados samangke wonten wujuding pusaka ingkang saged damel sarana pejahipun para utawi wayah padukapun Janaka jalaran Janaka menika kondang digdaya menawi boten mawi pusaka ingkang ampuh kegila-gila tan wandhe Janaka boten saged pejah Ong Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng permoni ulun ora bakal maringi pusaka ingkang saklumrahing gegaman nanging ulun pribadi ingkang bakal mimba wujuding pusaka sawise mengko Dewa Srani laku tapa ngambang nitih Lembu Andini yen ta wis katon nyaketi papan pernayi Arjuna lepasna pusaka dimentu manduk dadaning Janaka mesti tekaning pati ora bakal bisa kuat nampa marang kasekten ulun ingkang mimba pusaka tobat matur sembah nuwun tanpa pepindhan sawise ulun saling wujud dadi wujuding jemparing kita kanthi Lembu Andini sarta boyongan pusaka kedadian saka ulun mudhun ing jagat Indra wonten timbalaning adhawuh bubarna para Jawata sawise ulun mimba jemparing bakal kaboyong dening Betari Durga nun ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Ulun
wonten ingkang putra ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani kepareng kula cumadung dawuh Kanjeng Ibu. Kados pundi anggen paduka sampun sowan Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti. Iwang pikulun manik moyo keparengaken menapa ing dados panjangkanipun ingkang putra menapa mboten Kanjeng Ibu. Dewa Srani kula wonten paring dawuh. Bungah-bungah no pikirmu ya nggir. Dina samangka ipun ibu wis lakon sowan ngersane wong atuamu ya Sudarmamu Iwang Pikulun Jagat Girinata. Lan apa yen dadi pamutahmu diudaneni dening wong atuamu? Nanging kok aja banjur enak-enak kapienak. Dawing wong tuamu Iwang Pikulun Jatimurti kowe kudu nglakoni tapa kaya Janaka. Nggone nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Waduh. Lajeng kekiatan menapa anggen kula ginakaken supados kula saged ngembari dhateng kadang kula pun Kakang Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten telenging samudra Kanjeng Ibu, Dewa Srani kula wonten paring dawuh. Pun Ibu tumurun ana ing jagat kinantenan titianing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya kuwi wujud Lembu Andini. Titi ana Lembu Andini kowe tapa ngambang ana ing tengahing samudra, kejaba saka kuwi ya nggir. Panggonmu tapa mangambang wis caket kelawan papaning Janaka lan wis katon Janaka nggone tapa ngambang. Panengahing Pandhawa mau sirnakna tegese patenana Dewa Srani. Nuwun sewu. Menapa ing paduka dawuhaken menika kala wau mokal badhe kelampah jernatanipun ngadang kula pun Arjuna menika madal saring usada. Krana kasektenipun ingkang linangkung bebasan tinatah mendhat Jinara Menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Lajeng kados pundi anggen kula badhe mejahi dhateng pun Kakang Janaka Kanjeng Ibu Dewa Srani. Iwang Pikulun Jagat Giri Pratingkah dina samengka manjalma wujud jemparing. Jemparing ingkang kedadian saka Iwang Pikulun Jatimurti mau tangeh kalah yen to tinanding dening kekuwataning Janaka mula jemparing kedadian saka Iwang Pikulun Jagat Girinata mau lepasna yen to Janaka wis katon. Yen Janaka kena pusaka kedadian saka Iwang Pikulun Jatimurti ya wong atuwamu. Ora-orane Janaka bisa nyawang marang gelaring jagat eseming rembulan Dewa Srani. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya. Menawi kula mekaten tumuli kaparingna. Tumunten kula badhe miwiti tapa ngambang nitih Lembu Andini. Saha angupaya wonten pundi dunungipun Kakang Janaka anggenipun lampah tapa ngambang wonten telenging samudra. Kejaba saka kuwi supaya tentrem nggonmu nglakoni tapa ngambang. Prajurit Tunggul Malaya kinen tata-tata sanapta ing gati sawiga ing diri. Ngubengi segara anakan ana ing lengkahing Ngarga Himawat. Ihi. Aja ana menungsa siji wae kang ganggu gawe kelawan kasutapanmu Dewa Srani. Prastawa dawuh paduka paring maringaken jemparing tumunten kula badhe nitih Kyai Lembu Andini. Saha wadyabala badhe ketapaken supados anjagi dhateng tepis wiringing segara anakan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pun ibu ora bakal negake aku mesti bakal tansah mulatake kelawan kahananmu Dewa Srani. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta aning asta Werkudara iya wis tok tata sangganing para putra ya manut ngendikaning Kresna kakangku ingkang nampa dawuh pangendikaning barep kakangku kinen goleki menyang endi dununge Janaka ingkang wis watara wektu ninggal marang negara Ngamarta ninggal marang kasatriyane aku dhewe ora iso mikir pendak-pendak Janaka duwe patrap sing kaya mengkono mesti barep kakangku sambat karo aku barep kakangku mesti nutuh karo Werkudara mula sak gedhagan iki nganti Janaka ketemu menyang endi papan dununge yen isih baleni pendak-pendak lunga saka kasatriyan pendak-pendak lunga saka Ngamarta wah ilang-ilangan nduk siji sawanci-wanci Janaka ketemu bali ning negara minggat meneh ora sudi goleki Werkudara piye ya aja kaya ngono merga Janaka lunga ki pancen wewatekaning adimu Panengah wiwit nalika Janaka isih muda mbiyen nganti tekan saiki apa ingkang dadi pekaremane adimu lanang mau ora iso ilang Turaja tok kebiyahu ya Werkudara nadan aku iki kadange ning aku ngerti watake Janaka lunga kuwi mesti ana pirang-pirang perkara mongko ora saben Janaka lunga kuwi tumindak ala tumindak sing ora prayoga Janaka lunga kuwi mesti necep ngelmuning Brahmana yen ana pendhita ingkang anyar mongko ngelmune dhuwur Janaka ora kendhat tansah suwita marang Brahmana mau ora kendhat Janaka nggone necep ngelmuning Sang Pinandhita durung rampung yen durung entek ngelmuning Brahmana mau yo angka loro yen ana negara ketekan mungsuh Janaka ki rumangsane entuk dadi satriyaning jagat mula tanpa disuwun dening kang kagungan praja mau Janaka mesti mbengkas angkara murka ngilangi marang parang muka tumrap negara mau kuwi watake adimu lanang yo loro kuwi Janaka anggere lunga aku seneng ning siji iki Janaka anggere lunga aku ora patek cocok perkara apa siji Brahmana sing digdaya angka loro ana parang muka sawijining praja ing angka telu Janaka lunga kuwi mesti rabi lah kuwi sing aku ora cocok wah aku ya ora mathuk aku gumun karo Janaka ki rambuté werna loro kok ya isih kuat-kuate ngono lho. Tur kok ya gelem. Monggo tak sawang-sawang Janaka anggere ngepek bocah. Wis tuwek wae sing dipek umur 17, umur 18. Kok ya gelem ngono lho. Kekiyatanipun Janaka menika wonten mriki menika kok Prabu mboten kenging meri. Wong kok Prabu menika Nalendra pami kepengin kados mekaten menika dipun keparengaken kok. Mboten wonten ingkang duwa, mboten wonten ingkang menging. Ora mboten nggih sampun mboten sang raosi dhateng Janaka. Kresna kakangku. Werkudara piye? Yo, tak digelak lakune. Kowe sing dadi cucuking laku menyang endi kudu dijujuk luwih dhisik. Janaka mapan menyang endi? Werkudara. Nasak alas munggah gunung medhun jurang. Papan-papan ingkang ditresnani dening adimu Panengah. Mbok menawa sarana kaya mengkono bisa kasembadan penjanganing si adilan pun kakang upaya menyang endi lenggahing adimu Panengah Yayi. Rikat lampahing rata tan pantara prapteng sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos Jengkarnata Ndrawati. Tumiyup saking Dirgantara nenggih Sang Hyang Kanika putra ingkang Hunyang Madyapada karya kagyat Nata Ndrawati Wanata Mandura datang kantun Raden Werkudara.
Daya Pak Pong. Pak Pong kali codhe sapa sing gawe lah. Kresna iki mboten pangling pukulun naroda ingkang rawuh. Wonten ing mapan mriki pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Narayana. Kula pun dinggo jimat maripe ndayanana ing kasantosan. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Alah dalah Baladewa. Ih kasinggihan. Ulun tampa kita ngabekti karo panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Kakrasana. Kula pun dinggo jimat maripe ndayanana ing kasantosan. Wah. Nroto kakekku aku ngaturake basaku katura. Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana. Ya tak gegem. Eneng apa yahene ana dewa mudhun ning jagat. Yahene piye? Dewa mudhun ki sakarepe esuk arep awan arep sore arep bengi kuwi karepe dewa. Dadi aja kowe mengeng utawa nglarang karo karepaning para Jawata. Dewa mudhun mesti ana wigati. Wigatine apa? Ah, kowe menengo dhisik, aku tak tutur karo Kresna. Yo. Wonten menapa pukulun iki ngene ya, Nger? Iki kita ora usah dadak dodok ning ngareping Bathara Nalada. Kita kuwi Nalendra, wondene aku ki saiki dudu dewa. Lho, mangrumiyin. Iwang pikulun kok sanes Jawata menika dos pundi? Mangrumiyin pukulun, panjenengan kok sanes dewa menika kados pundi? Kowe tak jarwani ya kayangan ki horeg geger. Merga Iwang Pramesti Bathara Guru wis dudu dewa ingkang becik, wis dudu dewa ingkang apik. Nalika semana perembekan ning kayangan padha ngrembug wahyu ingkang bakal tumedhak ning jagat cinadang ingkang bakal nampa ya kuwi kadang kita ing Madukara Si Janaka. Inggih. Babak anglani jujulan usuli sowane Betari Durga ulun wis batin. Ah, Durga sowan ki ketok banget. Le dandan mero-mero. Ming supaya iso nglembuk atine Bathara Guru. Ah, Adi Pramesti Bathara Guru ki nek karo Durga wis ora kuat. Wis ora iso kon tetek tanggo-tanggon penggali ora iso. Tenan. Miyar atine Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan apa ing bakal sarta apa kang wis dikendikake dijabel. Kadang kita Madukara ora entuk wahyu ning wahyu arep diparingke si Dewa Srani. Ulun wis ora kurang-kurang nggone ngemutake marang Adi Pramesti Bathara Guru. Supaya aja nganti blendra-blendre pengendikane. Ah, ning ya wis sing jeneng wis ketaman racun Nangkara Murka iki nek dilingke wis angel. Inggih. Lajeng kita ulun kandhani. Yen to kadang kita ing Madukara Si Janaka dina samengko pancen lunga saka negara ta? Inggih. Lah kita mapan ana ing kene iki sayekti bakal ngupaya menyang endi dununge Janaka. Yen pancen Narada kakekku ngerti nendi adiku. Wah, tak jake bali. Ninggal marang kasatriyane, ninggal marang kewajibane ora pantes ditulak dening para kawula. Kosik Werkudara, lungane Janaka ki aja nduk anggap elek. Nanging becik. Becike nggono apa? Ing atase satriya ninggal kewajibane kok becik. Merga Janaka mburu kekuwataning batin sing digoleki. Wahyu. Wahyune jenenge apa? Wahyu Purbaningrat. Dayane wahyu apa? Kosik to alon-alon. Karo wong tuwa kok ngusruh wae. Wahyu Purbaningrat ki minangka jangkeping wahyu Cahyaningrat. Kresna kita ngerti to nalika Dewa macedhake wahyu purba sejati Cahyaningrat, Yuwananingrat, Reksakaningrat, Wimbaningrat, patang wahyu ingkang tumedhak ning Astana Gadamadana nalika semana. Inggih. Lah iki minangka jangkepe wahyu Purbaningrat kuwi wahyu lelananganing jagat utawa unusaning titah. Mekaten Bu Kulun. Iya. Sarep cinadang dening dipikantuk dening Si Janaka, ditampa dening Janaka. Ning Iwang Pilum Jatimurti malik tinggal bakal diparingake marang Dewa Srani. Lah kowe tak kandhani. Iki nek kowe ora tumandang karya, ngayomi marang adimu panengah. Wah, sambikanane werna-werna lho Kresna. Kurang-kurang bejane cilik lara gedhe tekaning pati Janaka mapan ing tengahing segara. Iki model ngendi ya iki? Walah, pancen krocok bendho tenan.
Ngerti ya tak kabari ngono kuwi ora tak kabarke sak nyatane barang tak kabari kok glib brebut. Kresna mlayu, Baladewa mlayu. Werkudara mlayu, Setyaki mlayu. Ah terus piye iki Narada kan jagongan karo sapa? Wah, parat ora. Nek ana wedang iso srupat-sruput ijen. Neng tengah alun-alun kaya ngene kok ditinggal ijen anggepe Narada iku mangan suketno piye? Surtiti ngati-ati ya, Nger. Muga-muga apa yang dadi penjangkaning Janaka bisa kasembadan. Lah, ulun tak keundur ning sithik pangudal-udal sinambi nonton kedadeaning Kahyangan Suralaya. Kaget mak brubut melayu ning apa? Ora ana apa-apa. Iki kuwi karepmu piye to? Ditutke wong gerang-gerang melayu klepat ora ana apa-apa. Koko Prabu, kulonipun janipun namung wegah jagongan kan Bathara Narada. Oh, lah setan iki. Dewa kok mah jagongan iki. Kula menika mboten pengin jagongan ingkang damel manah kula menika jibeg. Tumuli etok-etok kula menika brubut kados mboten negaken dhateng pun Janaka. Lah terus Narada kae mau piye kajengipun? Dosa. Karo dewa kaya ngono dosa. Werkudara wis rasa dadak nucupun Kakang anak-anakmu diketapke. Yo. Kon jaga tepining samudra anakan lengkeng Gunung Himawat. Yo. Yen ana wong sing nyubriyani cetha kuwi wadya balaning Bathari Durga singkirna. Ngestake dawuh. Kresna kakangku. Babu. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira diktaya Runanggono magawe gelarira wang-wang Sapa iki? Wadya bolos gelar sepapan tumbang ngarang apa ya jati ngarang ya megar kaya jamur barat. Mener marang segara anakan lengkeng Gunung Himawat. Ngaku. Takon karo aku Senopati Ndarawati. Satru ing garpur Raden Setyaki. Raden Setyaki Wresniwira. Tambak Yuda, Yuyudana. Wah jenenge pirang-pirang keparat. Balik kowe sapa? Abdining Prabu Dewasrani. Prajurit Tunggul Malaya. Aranmu sapa? Tumenggung Menak Kedhali Seta. Tumenggung Menak Kedhali Seta dasar Puranyata. Ayo semingkir. Kowe bali nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung aja mapan ana ing tepining segara anakan. Malah kowe ingkang kudu bali sak wadya balamu.
Merga segara anakan ki dienggo tapa kadangku sepuh ing Madukara. Kakang Mas Arjuna anggoning gayuh wahyu kanugrahaning dewa. Piye kowe semingkir? Aku ingkang nundung kowe kok kowe malah nundung karo aku. Gelem bali apa ora? Yen aku gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, pecah ndasmu nang kene. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya ndilat persiabang. Kowe ming cilik semono. Aku tumenggung jago wiring kuning. Neng kene ditentokke. Aku kalah, wadyabalaku tak tekuk. Kowe kalah, kowe kudu mundur. Mula kaki jajalan kene marganing patimu Singalena Prabteng Lalis. Tumenggung menak pedhali seta. Semono kadek kayakmu Setyaki. Sok tumbak jebol dadamu warap.
Ayo. Kamu sapa kowe? Iya. Nulan temen anan nyeme. Apa? Mengo anan nyeme. Sapa? Nyapa piye? Aku mengo manon nyeme. Tumenggung Mengo manon nyeme. bahaya. Bahaya piye lah. Mengo manon. Aduh. Nulis. Tumenggung Baron Sekeber. Betul. Ini nama Raden Antarja. Ya. Orang manik yo penyanyi mama panjang mana? Piye? Hah? Orang manik temen panjang di mana dia nanggung penyanyi. Tulis. Oke banget. Tulis. Wadya balaku bubar mawut ayu yen pancen kowe satriya pengpengan belakno Baron Sekeber. Iya. Kaya apa aku sing nemaning tekaning man. Paimu. Wah. Ini. Babu. Apa? Mingat tidak cuma tak dong. Tulis. Nangak gemblok ini. Ora mundur jangkah mati dening Tumenggung Baron Sekeber. Mati aku. Aku kalah. Aku kalah. Aku trimo kalah yen musuh kowe. ngalah. Mingat. Mingat. Apa? Mingat. Alon-alon malah cetha. Mingat. Aku. Muat ini nak panjang ya. Omong dalamannya mana? Dia tak omong mingat ini ya. Ono apa Pak Di? Pak Le. Ono wong bindeng ger. Wong bindeng berjurit omongane ra cetha. Kula wis perang awake lara, isih kon mikir ndak mumet pun mang tandangi. Kaya ngapa menungsane kok sajake kaya ngedapi-dapi. Wah. Guyu bareng. Sapa iki? Nah, Aku takon karo kowe. Lah iya. Ana Ya. mengun meter. Sak meter. Taran ta meter. Nek kowe ya ora cukup, nek kowe iki ya 2 meter. Mek nang mendem dan iki. Omong banon ngeten. Baron Sekeber. Nya. Namae Raden Antasena. Raden Antasena. Ya. Namanya buat kemudian dan pun dan gerak aja.
Heeh ya apa? Ayo dong wae. Mengelgani aku mengelgani aku. Aku dong. Nang apa? Aku omong apa ya? Aku omong apa? Kaya omong werna-werna. Mena-mena ya apa? Nek mati nek mundur jangan mundur pacaran untuk taknya. Ngomong apa aku? Mau bagi ngeri ngeknya menggunakan ini ya anak unek ini aku di tengah ini Yo ngantemo. Ngantemo. Nek nganti aku kalah karo kowe, meguru karo kowe 20 tahun. 20 tahun? Heeh. 30. Ya 30 manut. Ngak klosone. Klosone nggo ngopo? Nyok wis. Nyemplok nyame, nyemplok. Ya semploken ya. Nyemplok. Iya wis. Aman. Ayo gek ngantem. Wis. Loh. Wis to? Wis. Kok ora krasa? Wah. Menghina. Apa? Menghina. Menghina. Heeh. Ngantem Meneh aku kaya ora krasa e. Mak bajikan. Nek tenang. Ye, Ora apa-apa ngono kok. wah, atan. Isih atos cangkemmu karo tangan. Ngene. Aku binek tanding bapak juga. Aku nanti ngalem balasan dengan yo. Piye? Untuk mengakun notek, anu balasan dengan anu. Kon ngopo? Balasan legaling atimu. Dan uji dan telut, jadi aku balasan. Nek kowe alon-alon ki cetha. Mergo kowe kesusu-susu. Ora usah kesusu-susu. Yusu. Aku suka itu. Bareng muni kuwi kok cethane ra jamak-jamak. Mana? Aku mame pateng wae mati akan kene padarane. Ati apa ya? Keseron lek ku nendang iki mau. Betane. Nebete. Ada. Nebete ada. Ya. Wah, ora nyono marah ana prajurit pengpengan. Iki sapa iki? Prajurit anyar, Mas. Prajurit anyar. Iya. Jenengmu sapa? Wawan. Oh, Wawan, Mas. ora Sukini. Ganti dong. Masa Sukini terus ya? Basi. Basi apa? Basi mambu. Wawan. Nek awan, Wawan. nek bengi. Wiwin. Ketemu siapa, Mas? Ketemu siapa? Prajurit saka negara Ndarawati. Prajurit saka negara Ndarawati piye kok iso kalah? Nah aku yo isin no kalah karo prajurit Ndarawati. Isin no, Mas. Nyatane kalah, ora sok kowe ngomong. Dupak iraimu. Kalah ya kalah.
Kalah piro? Kalah piro? Kalah karo Ndorowati. Ya ampun memalukan. Prajurit saka Tunggul Malaya kok iso nganti kalah karo wong Ndorowati iki memberi kemaluan. Membuat malu. Kleru jale omong, maaf. Dipersori. Sugene Dasar kepara nyata. Iya Mas kalah to? kalah. Mundur. Diperban. Iya. Sing tak tunggon apa? Nggon bathuk metu ketiye. Allah ya ampun kasihan deh. Nggon bathuk dhuwur to? Iya. Sing ngisor apa to Mas? Ora apa-apa. Syukur soalnya kelangenanku ya ampun. Nah. Wegah aku omongan wong ra iso omong wegah. Lak ndatmu mutar. Mulai omongan enak ora maknya ya. Ya ampun prajurit Tunggul Malaya kalah kabeh. Nek aku ora maju, aku ora sing nenggalangi kridaning prajurit sing neneka saka Ndorowati Mandura karo ngendi? Lupa aku. Tak eling-elinge dhisik. Iya kecekel. Ngamarta batobat. Prajurit Ngamarta amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Arepa bentuke kaya ngene, ning ki wis ngalahke wong pirang-pirang. Ora nom ora tuwa anggere tak candhak. Mesti langsung tele. Ora iso apa-apa. Ayo, iki Bambang Sukini tandang ana legane atiku. Direm. Alon. Rasa kesusu, ya ampun. Nek nguk. Ngono kuwi gampang rampung. Alon wae. Nguk. Karo dindek barang. Setyaki. Ya ampun, Raden Setyaki. Iya. Yai cilike brengose. Aku nek nyawang brengosmu ki geli lho, Mas. Iso merinding kabeh. Sapa kowe? Sukini. Jare Wawan. Sukini wae lah. Aku seneng Sukini. Sukini. Nek Awan Sukono. Dene areng apa? Gelut no, mosok bal-balan. Ramutu ya sampean kita konane. Gelut karo sapa? Karo Raden Setyaki, namine Setyaki ta, Mas? Iya. Yuk gelut yuk. Yuk. Yuk, nanti. Gelut sing rada peteng aku kan nek padang-padang. Gelut kok dadak ning peteng-peteng. Aku ciri khas ngono kuwi, Mas. Nek nang peteng ki tenagaku ora metu. Kasektenku enggak keluar. Ya Mas ya. Ya ampun, biayane cilik ning gantenge Raja Maya. Enggak kuat aku, Mas. Yo, ayo to. Yuk gelut yuk. Iki wis setengah loro wis. Tak korting 20%. Biasane jam 10 jam 11 kae iki aku nganti tekan 95 lho, Mas. Saiki 20 wae ra masalah. Wis bengi, Mas. Ya Mas yuk. Nanti Mas. Mas. Malam melayu ya ampun. Aneh-aneh wae. Gilani. Wonten menapa, Paman?
wonten mungsuh ampuh nggih. Kula jotos mboten dirasake kula dijotos ngletak. Biasanipun paman menika mboten nate mundur, ning niki kula kudu mundur mbangane tekaning pati. Kula semanggaken. Iki luwih enom ten luwih bagus ya ampun tatone iki to. Awake ditato tambah bergairah aku. Asem diapusi. Kaya uret mlebu nang lemah ya ampun maslep ngono. Dadi kepikiran sing ora-ora ya. Mlebu nang oleh gampang men maslep ngono. Ana apa, Lek? Bangsah nggih. Medeni. Kula tamani godo siku ning mboten napa-napa. Lho, Tenane, Pak Lek. Estu kula semanggaken. sapa iki? Mase sapa? Aku Antasena. Sapa-sapa kok wedi to karo aku ya ampun aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia. Tolong deh hargai aku ya ampun ra ono sing gelem. Pak, oh. Mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Cilik Setyaki mundur, Kakang Antarja mundur, Kakang Galuh mundur. Aku keplayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Gede banget. Ya ampun. Gak kuat aku ya ampun. Siapa Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyang sik to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Cengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem, gah. Jare muni elek tawake bapakne. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Malaya. Prajurit Tunggul Malaya nantang karo Baladewa ki jeleh nyawang gelaring jagat apa piye? Wah, nguwuh ning kono. Ayo, aja ming Wadyabala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Baladewa kon majone lak ajare. Wah, menungsa ra tangan kon piyak salandhen ajare menungsane para. Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa iya. Kowe nantang Baladewa. Wis jeleh nyawang gelaring jagat semengken bulan. Kepengen merupa tinjong akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teka-teka kok nesu, kita kan belum kenal. Sampean belum kenal aku. Aku belum kenal sampean. Hei. Nek sampeyan ki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu merocot kowe. Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamarta, iya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungsa model piye?
brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar lho, auraku. Aku nek wis besane auraku keluar ya Mas yuk. Pirang-pirang satria tak jak perang gak ono sing gelem. Ya Mas yuk penang yuk. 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 Mau deh. Antasena, piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki yo. Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kaya ngene iki. Weh, kuwi nek Isna Sudadi buta. Ya ni ya Sukini. Buta ya gelem, Pak To ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Musuh sapa-sapa gelem. Nek sing ning mburimu kae ra gelem sampeyan yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya. Tua iki malah ra kokean pola. Guyu to, Mas. Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh ngono lho. Piye? Cocok ndasmu kuwi. Wis kono dirahapi. Menungso ora tatanan Antasena wong bluseke wong gerang. Panus maning jajalanat. Sing jajalanat sapa, Mas? Sing jajalanat ki diapurmu kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi. Oh. Piye? Entuk mangsa ora? Mboten entuk mangsa, Mbah, remuk kabeh awakku ya ampun, ya ampun. Diajar sak kayange. Lah kuwi sing tok kepingine ra diajar sak kayange, bukan diajar ingkang seperti yang aku harapkan. Lah karemu dipolo Mbah, ditonjok-tonjok. Ditonjok-tonjok ngono. Nggih, Mbah. Lara kabeh awakku lho, Mbah. Mundur mula kowe iki tak omongi to dadi wong sing pernah. Ora cok kaya ngono kuwi. Oh, sakit kabeh aku. Aku nggumun kok kowe iki dikandhani wong wujude kaya ngono kok ndaftarke prajurit. Ora malah kani ngaya awakmu ngrekoso to. Prajurit Tunggul Malaya Dunduri sawetara aja pethoke prajurit saka negara Darawati. Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing asta Koko Prabu piye
Peperangan kok sami gayeng gumarenggeng. Menika wonten menapa? Wis, aja tok baleni. Isin lah. Lho kok isin perkawisipun? Mung merga menungso siji sing jeneng Antasena iki kabeh para sepuh padha kewirangan. Wah, bocah mendem gamping. Ana wong gerang ditokke mungsuh, apa mbok anggap bapakmu ki wong loro saudon telu saurupan. Werkudara wong tuamu ki nek golek mungsuh sing babak sing satraju sing imbang. Ora mungsuh wong cepete, wong salah kedaden ditokke bapakne. Ora mengko Antasena jane mungsuhe sapa to? Aku kepengin ngerti to. Wis rasa tok kandhake. Rasa tok kandhake. Awakmu Ndarawati ketoke kaya ngono kuwi senengane nek aku kewirangan ngecene ora entek-entek. Aja tok kandhake. Sapa Antasena? Ku anggere tok kandhake ditenono. Kandhake ditenono, cuwek matamu. Mungsuhe buta. Oh, buta. Galak mesti. Oh, galak. Cengengesan. Galak-galak ora. Kresna, wonten maring adawu aku gak rembugan ora ana. Intine nek aku mau. Inggih, inggih. Kowe ratu, aku ratu ora dienggo sak penake dhewe. Ayo diubengi. Segoranakan lengkeng karo Gimawat Werkudara sing prayitna ngati-ati. Iya. Baladewa, kowe mapan ana ing kidul, aku tak mapan ana ing ngelor. Kresna kakangku tak jaluk ngawat-awati saka Dirgantara. Iya, Dimas kadangipun Kakang. Mboten maduka Kanjeng Ibu ingkang milujengaken tuwin maluyaken ingkang putra tartemtu kula sampun pejabat. Tobat. Lembu Antini ana sing mrawasa wekasan kontal bali marang Kahyangan Suralaya. Dewa Srani kula wonten maring adawu. Kowe isih nggawa jemparing kedadeyan saka wong tuamu ya Sudarmamu. Jemparing gunakno nggone ngamuk Patenana Janaka. Lho niki ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Kang Janaka, aja rumangsa menang karo Dewa Srani. Apa pendak-pendak aku tansah ngalah karo kowe? Ning sagedhagan iki kowe luput ngene nggayuh wahyu ning Dewa Srani bakal dadi lananging jagat mati kowe. Mundur. Kakang Semar aku ra wedi nampani jemparinge Dewa Srani arepa ampuh sampean kalah. Mundur. Kakang Semar wani. Wantun. Apa kira-kira iso nadai jemparinge Dewa Srani? Kula niku kulina nadai. Mundur. Iya. Mboten satumut-tumut kula tadane. Iya. Mangpresane ya sing ampuh ya apa ming Janaka tok. Semar nek pun ngenten iki ora wedi karo sapa-sapa. Arepa kula wis tuwek, arepa rambut kula werna loro. Ngiwa putih nengeni ireng. Ning kula ora wedi kalih jemparinge. Ora ana jemparing kok iso kibit-kibit kaya ngene. Dicekel ndase kok kibit-kibit. Ayo arep ngopo? Wis kapokmu kapan? Ora tak candak tuman wae iki. Arep piye? Apa Emir? Jemparinge Dewa Srani. Wah lah kok ampuh. Wis kecekel tangan barang kok kaya menungsa iso obah, iso kiwir-kiwir. Apik iki, Mir. Anu wae. Diga mulih wae. Aja iki ora kok wajibe diga mulih.
Minggira Bagong, minggira. Semingkira. Areng apa e? Minggira. Oh iya. Panus maning jajalanan. Arep muncul apa kuwi? Wedan lentur e pucuke meneh. Areng apa? Ora ajar tuman wae. Ngandel ora. Mula kok jempare iso obah dhewe. Guru. Iki guru apa ya, Pak? Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Ora nggawa stop map. Bagong ki omong-omongane werna-werna. Yo anggepe Bathara Guru kudu nggawa stop map ngono piye? Kakang Semar kula kapok. Kowe iki pendak-pendak mesti gawe wisuna. Kowe mbelani Betari Durga. Mbelani dhateng Atmaja kula Dewa Srani. Ndaraku wis nglakoni tapa. Monggo kudune ndaraku sing entuk wahyu purbaning rat wahyu laranging jagat merga wis entuk wahyu cahyaning rat. Ayo tok wenehke ora? Ora tok wenehke aku ngamuk neng kayangan kowe tak ajar tak ileng-ileng. Nek kowe menehke wahyu tak wenehi pangapura keluputamu bali neng kayangan dadi ratu dewa kono. Inggih. Piye? Inggih Kakang. Nggih piye? Inggih kula paringaken dhateng wayah kula pun Janaka. Aku tak dadi seksi. Pun sing abot ming niki wau. Liyane sepele. Iya. Ajeng mrawasa Dewa Srani napa mboten? Dewa Srani wis ngancam patine Janaka. Lajeng tak kapokne bocahe Dewa Srani. Yen ora mundhak tuman Kakang Semar. Jebule jek siji. Sapa, Pak? Ora pangling Dewa Srani maju karo ibune. Ibune Dewa Srani sapa, Pak? Betari Durga. Wah, mumpung nganggo ondrok. Nekat Semar wis. Kakang Janaka Dewa Srani. Kowe nyolong laku ora satriya. Kowe wong wadon pepinjungan, kowe wong jirik getih wedi mati nek pancen arep matine Janaka ayo ngalno dadamu. Neng kene ditemtokke kowe sing mati. Tobat joget nganti sarunge mlotrok barang ora krasa. Saka bungah-bungahku nek ketemu karo kowe. Anggere yaene ketemu karo kowe, padha karo esuk-esukan. Tobat kula badhe mbelani Dewa Srani, aku mbelani ndaraku Janaka. Kowe arep ngopo? Nuwun mapun sagedaken menika kula wantun karo panjenengan. Kuwi sing tak karepake. Wani yo. Bangga. Ayo Semar mungsu mati teh kowe sing mati iblis mati aku. Wah.
Aku ora. Mbah Tobat kula menika sampun kapok. Kowe kapok aku ora. Mbah Tobat nekat banget. Ora pas barang nekat wis. Ben. Meneng wae. Didunke penyakit. Kemumbulen soalé kowe. Kula sampun tobat ya Kang, kula sampun tobat. Ayo wis, bali. Bali. Inggih ngestaken dawuh. Aja ganggu gawindaraku ya. Inggih. Balamu berkasaan jim setan priprayangan sing picak dituntun. Sing bisu dijawil, sing lempoh digendong. Inggih ngestaken dawuh. Ganggu gawe sedulurku kabeh sing lenggah nang kene tak kumbala geni kowe. Inggih ngestaken dawuh. Ayo bali. Tobat nganti nyuwara. Bagong iblis tenan. Lembleseke kok kabeh. Nyuwun pamit Kyai. Wah. Sopo? Prajurit Tunggul Malaya. Gustiku kewirangan, ayo belakno. Wah, pengen meruput modar. Werna-werna wae, Yung. Arsa madangi jagat. Wong urung suluk to. Heeh. Tumunguk-munguk paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung matur Ndara, mugi-mugi ingkang sinampiran kewajiban minangka dados wakiling para kawula pinaringana amanah lan tansah saged nampung menapa ing dados panggersaing para kawula. Ya Semar. Ugi anggenipun mangun bebrayan sampun dungkap selangkung warsa pinaringana kawilujengan katentreman kesarasan saengga sanget momong dhateng putra wayah ngantos benjang kinodrat telas tulisipun tetep manunggal tetunggalan Ndara. Ya Semar. Purnaning gati Surasudra Jaengkang Ratsuh brasta tekaping kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.